lắc nữa rồi. Ini pertanyaan teman gue, dulu gue. Baik, gue kemarin tuh. Wah, ayo. Wah, jokro gue. Kabel ini, gue kabel ini. Waduh, waduh, bantar, bantar akhirnya dong. Kabel ini, gue kabel ini. Kabel ini, gue kabel ini. Kabel ini, Wetane gogro kono gogro. Ame iki lho. Kaya durane nyoba. Wo terus terus. Terus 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 terus. Terus terus. Pada motor oi, pada motor ngalih rek. Pada motor e. Woi. Woi. Woi, pada motor e. Woi, pada motor oi. Woi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Woi. Gunungnya ambles. Gunungnya ambles. Gunungnya ambles. Aku enggak percaya. Gunungnya ambles. Aku enggak percaya. Woi. Wangi, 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 selamat wangi. Woi, wangi selamat. Hah? Woi, wangi nanti wangi. Woi, wangi selamat kape. Woi, woi, tolong woi, woi. Hei, wangi selamat, wangi. Hei, hei, wangi. Wangi, kono wangi. Hei, wangi selamat kabe. Arare. Hei, arare selamat kabe. Hah? Halo, halo bung. Hei, hei cepetan, gunungnya ambles iki nih tambang. Ketul, ketul, ketul. Pinggir semen. Iya, anu gerden. Daerah kepoke gone dhewe wis. Ning lore semen pas cepetan. Iki. Semen iki, iki. Hei, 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 wong e ngali omong e. Hei. Yip, toyip, toyip. Yip. Iya, mari mau wis beres iki ning aku dedet anu nggih. Woi, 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 woi. Woi. Awas. Woi. Hei, cepetan, cepetan. Kandhane wong-wong. Lur iki. Lah iya. Wong pas iki semua sing ngger kono, Pak. Woi. Ning kene kabeh momen-momene. Hei, kaya ngene iki. Oh, ngene.
Wah, aku ning kono mbek wong-wong yo. Sampeyan hati-hati ngapain? Yo apa ya wong ya apa? Selamat kabeh. Wah, aku nyengit ning motor ati. Ngono do edok barang. Hah? Tapi sepeda. Sepeda entek sepeda wis. Barang wis sepeda. Tapi wong selamat Pak. Pokoke. Woi. Enggak iki. Wis seru ketek-ketek wong tamong ya keliru. Eh ana dulurku barang. Aku iki dhuwur iki sing anu. Eh Pak, apa Pak? Iko Pak. Iko Pak. Eh, iku. Katur jan iku terus wis. Wis singgir kulon, Pak. Atas kuwetir. Iki was-wasane sing kulon iki. Sing kulon, Pak. Sing kulon. Tas gedhe pancen. Te pojokan kulon iku wedi ku. Ning kono kaya ana wong cokek-cokek, Pak. Enggak ana. Enggak ana. Lah, iku mulai. Mang wis arep tak omongi kretek-kretek. Dene sore ae. Apa tembok iki apa? Cuma tembok sampean. Aku lho mepet ning motor Adi. Cetuwer ning motor Adi. Aku mau tembok karo ngwasi watu aku. Mepet tembok ndi? Wah, mepet ning motor peleng ngene. Wis gawe, wis. Selamat wis. Gak iso selamat kabeh. Selamat jerene. Selamat kabeh arek. Woi, woi, wong golek ana wong e, selamat. Kancane genep, kancane. Iya iku. Hei, Harian, arek Harian. Arek Harian, selamat wae gak. Arek Harian. Gimo? Arek Harian mang Si kretek-kretek lo, dia nyedak, woy! Hei, anu kabeh? Woy, dia nyedak! Hei, lompono kabeh, lompono! Si duur, si kretek-kretek lo! Kayak lo, woy, si kebuak nih lo! Siapa? Harian! Harian! Hei, paling sing numpak peda motor mang paling. Woi, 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 woi. Gegir. Woi. Hei. Hei, sing Harian numpak peda motor mang nendi arek? Hah? Bapak ibu rumu ketututan bang. Hei. Woi.